mrikata sang Gatotkaca dinon mabakaraka suta bakapira Kresna parata manahar muji saktinira sang peke ing ujaran wang-wang semu ngaglah wonten Delanggung Atmajendra Njoripati kasih Raden Harya Gatotkaca Raden Gatotkaca kondhang pawakan pabrik sabab awake sarwa wesi. Jempol pangot driji gunting sumsugala otot kawat balung wesi wulune dom sikute petel lengene bindi. Dlamakane pacul cabaya asli weton metese. Keringete Banyumaki nek pipise ndrim. Ngagem konang caping Basananda mataing caping Basananda lamun tana jawah ora kudanan ana panas ora kepanasen. Ngagem badhong kewangkara uncal walastra uncal kencana celana cindhe puspita ngagem warangka ladrang tinaretes ing sesutya ngagem konang kotang ontra kusuma melok-melok sak tebok jembare Raden Harya Gatotkaca keparengipun nedya ngambah dirgantara njejak Bantala prapteng ngakasa sumusuping Jaladara. Ana dongeng enthik-enthik si panunggul paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat. Lah iya bener kandhamu lali sumber ngati basah
miber panonku patinggal piur. Durung sanggonku nggih dalem. Iki ana satriya bagus gagah pideksa brengose sakepel sisih. Sapa kowe? Tambuh marang aku Raden Gatotkaca. Dampiak-dampiak iki barisan saka ngendi? Lekno mripatmu jerengen gobokmu, Gatotkaca. Mburi saka Mandaraka. Kanca rawange Raden Burisrawa, Surasekti kang dadi aranku. Surasekti, yo. Ana parigawe apa tekan Dwarawati kindi? Ngombyongi Raden Burisrawa anggone bakal dhaup kelawan Dewi Bratajaya. Sumurupa dina iki Dewi Bratajaya bakal kadhaupake dening Paman Permati. Sapa wae sing bakal ganggu gawe musuhe Gatotkaca. Barat ngemping loro ngencah pati. Candak sabet ki perbuatan kelakon gilang-gilang kuwandamu kowe Gatotkaca.
Ya, urung kalah aku. Oh. Mati aku. Pas. Mati. Biar. Oh. Edian mencorong dadane ke meteor. Gatotkaca aku kowe sapa? Prawira Sandi. Ayo ngejak pirang dina tak ladeni Jogeta kowe. Wet. Wah. Mati. Hus. Wah. Hi. Wah. Wah. Oh. Oh. As. Oh. Oh. What? Wah! Waduh, mati ya. What? Oh! Oh! Wah! Oh! Wah! Oh! Oh! Ah! Eh! Wah! Woi! Wah! Ya! Woi! Yo! Wah! Wow! Waduh! Waduh! Woi! Waya! Waduh! Waya! Waduh! Wah! Wah! Waya! Wah! Keparat sirama nungsa Gulungan genderamu. wani tanding kelawan mami Mongko ana kekawanmu. Bintang samudra kang bakal magut ana pupuh. iki satriya limnu jayeng palu gonsa Sapa mungsuh ayo? apa siratan ajre sing olehna praptek lampung
ambrus bareng ambrus. Katokno budinira sira mesti bakal lales satriya hamyu bareng mangarso Latyalah. Kayana menungso gedhe dhuwur sapa jenengmu? Jenengku Werkudara. Ana buta yak-yakan tekan Darawati kene kowe sapa? Ya. Iki ruwange Raden Burisrawa. Sing bakal ngombyongi calon lanang saka Mandaraka kang bakal dhaup kelawan Bratajaya putri Darawati. Bintang Samudra aranku. Bintang Samudra. Ana paran Werkudara sumurupa. Dina iki Bratajaya bakal dhaup karo adika Permati. Sapa wae sing bakal ganggu gawe marang Permati lan Bratajaya musuhe Werkudara. Wah, sugih kendel Bondowani. Geget siung pengapit pialaran kowe. Wah. Edian kowe. Hei. Hut. Ambro. Hei.
Umikun sing langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis risang maweh gandrung sabarang kadulu wuger moyak mayik ya tiwas kebeneran ana kene aku ketemu karo kowe Permati ya dina iki jarene jagat lagi ngundangake yen Bratajaya jare pacanganmu. Ngono ora? Jare kowe bakal dhaup karo Bratajaya. Sumurupa Permati, dina iki Bratajaya bakal dadi judune Burisrawa. Burisrawa, aja sumekean sing dadi ucapmu. Ana kene dibuktekake sapa sing pantes dadi garawane putri saka Ndarawati. Permadi apa Burisrawa? Yen pancen kuwi bisa ngelangkai bangkene Permadi boyongen Bratajaya Burisrawa. Lalak remet yadi-awu kowe Permadi. Lampune meneng ae, lampune. Woi! Mati. Woi!
Waduh Koko Prabu. Kula nyuwun senjata pitulungan Koko Prabu. Adoyong. Cilaka niki Koko Prabu, cilaka. Burisrawa. Kowe iki ya gene. Waduh Koko Prabu. Kula kasembadan perang tanding mengsah Permati wirang menapa ingkang kula sandang. Menawi kula kasor mengsah Permati, pinggel labrake Permati. Wah, udar kowe Permati. Di Permati. Adimu Permati ndi? Goleki Permati ya gene. Adiku Bratajaya dimen dirabi karo Yayi Burisrawa. Permati kon minggat. Permati kon golek bojo dhewe. Ora usah Bratajaya calon bojone Burisrawa. Ketemu sumber perkarane. Kowe nglincati janji Bratajaya kang sarta Permati kuwi wis gandeng ruang, wis pacangane. Lah kok arep gagalke, trimo arep olehke Burisrawa ora idep. Ndi Permati patenane. Kowe kakange mbelane apa dalak lokke sak dosamu, bangsat. Yayi. Bisa. Wah. Hangro sesumbar lindru bumi gunjing Bumaldo kundur ketuk Jeliteng Kresna kakangku. Ora usah dipisah. Bule wong tuwa ratatanan. Kon maju rene tak idyak mudar jocoluk Werkudara. Bangsat elek kowe. Jarak perkara karo Baladewa. Sampun Koko Prabu sampun. Koko Prabu Mandura lan Nyai Werkudara iki rak wis padha sepuh to. Iya. Nek wis tuwa ki nak roh tatanan, ora sak karepe dhewe. Sing sak karepe dhewe bule kuwi. Kowe ora kena ngluputke aku. Lho nyepelekke kowe. Apa ora dipisah diadamu tiban nenggolong leyang nyawamu. Apa ora dipisah cubles Pancaraka Mutiar kowe. Wis. Ki do iso leren ora? Iso. Nyuwun sewu, Koko Prabu Baladewa sak sampunipun kula sapet jagong catur netra. Piye Kresna, piye? Sak sampunipun kula sabet jagong catur netra kaliyan Yayi Bratajaya utawi Yayi Lara Ireng. Tinemunipun jebul Yayi Bratajaya anggadhahi bebana. Yayi Bratajaya njaluk bebana apa Yayi? Apa bebanane? Suwawi kula aturi paring dawuh Duka Koko Prabu. Sinten kewala saged mboyong Bratajaya lamun ta ing tembe dhaupe temanten kedah kinurmatan gangsa Lokananta ingkang munya ing awang-awang temanten kakung kedah nitih kreta kencana ingkang tinarik turangga asirah buta. Kejawi menika kedah mawi serah-serahan kebon danu pancal panggung cacah 150 dosa. Sinten mawon ingkang nyembadani menika inggih punika ingkang menang boyong Yayi Bratajaya.
Ini Bresrawa. Bresrawa. Kados pundi kok ora, Bu? Piye? Kira-kira kowe saguh apa ora nyembadani bebanane Bratajaya? Ya kuwi mujuti ungeling gangsa Lokananta ingkang munyuk ing awang-awang. Kreta kencana ingkang tinarik turangga sirah buta. Kang sarta serah-serahan kebondanu pancal panggung. Cacahe 140. Yen iso muni iso, yen ora muni iso. Yen ora muni ora. Ayo, kowe iso apa ora Bresrawa? Sagah. Iso tenan? Sagah. Pun kula niati kok. Nek ora Bratajaya luwung ora rabi sak cekin dumblek kula. Sago tenan? Sagah. Angele ndak umum. Nganggo gamelan Lokananta barang. Bareng pesening cukrik. Sagah kok ora, Bu? Yo, yen pancen bisa. Mengko yen ana apa-apa yen butuh bantuan kandha karo Kakang Mandura. Sedeka kok ora, Bu? Anakku Permadi. Wonten dawuh Ibu Kunti Talibrata. Kowe putrane Sinuwun Pandhu Dewanataja gawe wirang Sinuwun Pandhu Yonggir. Jenenge satriya kuwi yen pancen pinasrahan bebana digaya ngapa lan kepiye wae kudu disembadani. Aja wasu melang rasamu pun ibu melu ndedonga muga-muga kasembadan setiamu dhaup kelawan Bratajaya. Caranipun kados pundi kula nyadong dawuh. Kunti ibuku. Bebana saka Ndrawati angel-angel. Banjur piye iki? Perkutara piye? Kowe tak pasrahi ngupadya kreta kencana kang tinarik turangga sirah buta. Ning ngendi papan dununge? Bengi-bengi apa ana rentalan kreta? Kreta kencana kang tinarik turangga sirah buta kuwi sing ana mapan ana Praja Singlapura. Sawana Prabu Bisawarna. Sapa kuwi? MC. Silien kreta kuwi Singlapura. Ya nang Prabu Bisa tak pamit. Permadi kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. Munggah kayangan Suralaya nyuwuna senjata pitulung marang pukulun Bathara Guru. Ampil wujude gangsa Lokananta ya kula.
Kanjeng Eyang Kunthi Talibrata. Kang wayah pun Gatotkaca nyuwun dawuh kula kedah menapa. Bebanane kurang siji. Ya kuwi serah-serahan kebon danu pancal panggung cacah 140. Mapan wonten pundi kebon danu pancal panggung menika Eyang? Suwawi kula aturi paring dawuh. Gatotkaca putuku bocah bagus. Coba mlaku ngener ngulon parane papane ana tengahing alas. Ing kono mengko bakal ketemu dalane. Kowe bakal ngantukake wujuding kebon danu pancal manggung kuwi mau Gatotkaca. Nyuwun pamit Kanjeng Eyang. Iku saknyatane Jang seret winangun Mong termong ngaluri Rinem kamuni Rinem dirangan Wirasa kami yasi Angin sesidenan Keplok kepinjalan Suwe-suwe anuju krono bangke bongkilahing sekaring buwana langding. Permadi jeneng kita datan sun timbali marak mring kayangan Suralaya paran gatining sedya. Kepareng matur pukulun kula sowan wonten kahyangan Suralaya kula namung badhe nyuwun sanjata pitulungan. Pitulungan bab apa Permadi? Prasajan kemawon kula badhe dhaup kalian Putri Ndwarawati pun Bratajaya. Nanging temanten Putri Ndwarawati kala wau nyuwun bebono dhawuhipun temanten kedah kinurmatan ungling gangsa Lokananta pukulun jagat ginelar menika mboten wonten ingkang darbi gamelan Lokananta kejawi paduka pukulun Bathara Guru. Mila kula nyuwun senjata pitulung keparenga jroning kula dhaup kalian Putri Ndwarawati paduka pukulun kersa paring pangestu kanthi srana gamelan Lokananta pukulun. Iya, ulun Bathara Guru anyaguhi Permadi. Besok menawa wis titi wancine jeneng kita Permadi dhaup kelawan Bratajaya, gamelan Lokananta bakal munyo ing awang-awang sak dhuwure langit Ndwarawati. Muga-muga kasembadan owang dadi sedya manggonmu bakal jatuh krama kelawan Putri Ndwarawati Bratajaya lara ireng Permadi. Ora mikir madyaning wana parasara risang buris rawa nedheng tapa brata. Dian buris rawa tapa bratawit jibeg bebeg penggalihira krana rumaos datan saged nyembadani syarat sarana dhaup kalian Dewi Bratajaya. Sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya.
Panca 5 indra pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara. Mandeng pucaking grana anut marang giwaning kekayun kayungnya nang ayate ayaning parutama. Kaya mati jroning urip jroning peti liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Jati-jatine sang Buris Rawa meminta Sanjata pitulung dumateng Jim setan priprayangan sak gebyaring caleret. Ana pandhita yaksa kang mrepeki unggianing kang nedeng semedi. Sarta palwanu uting ranu dresing karasaning sun dening kanyut manes lering sun Gusti roning kamal mirah ingsun semirada ing nguni Sidat agung ing Naramada sajroning aguling ing welatala menika wonten pandhita Apaes yaksa njogaraken anggen kula Tarak Brata lajeng hanyepeng sirah kula mesti kemawon badhe paring sanjata pitulung dhumateng jasad kula paduka mriku sinten Panembahan Tepungna Buris Rawa aku pandhita kleyang kabur kanginan peparapku Begawan Godha Sengara aku wis mudheng apa sing dadi ruwet rentenging pikirmu kowe ora kuwagang karo syarat sarana dhaup kelawan Bratajaya satemah kowe tapa brata muja marang Jim setan priprayangan pun bapa kang bakal paring pitulung marang kowe Buris Rawa wah ngaturaken panuwun Panembahan lajeng agem cara punapa paduka Panembahan hambiyantu dhateng lekas kula Paramadi lan Bratajaya dimen rabi luwih dhisik yen wis rabi kalamun Parmadi lena Bratajaya bakal tak cidra Bratajaya bakal tak colong banjur tak ulungke marang jeneng sira kula Buris Rawa wah dalah ngaturaken agenging panuwun Slendro raos ing manahipun pun Buris Rawa. Lajeng bebana menapa ingkang kedah kula paringaken dhateng paduka Panembahan. Kuwi tinemu keringgir kang baku bakal ndak tindakke dhisik reka dayane Begawan Godha Sengara iki. Nggih, ngestaken dawuh Panembahan. Sigra kang pala tumingal
Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pawana bana maragana ing bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan ana Satria Bagus sumlorot saka Dirgantara sapa kowe tambuh karo aku Gatotkaca aranku kowe sapa aku sing jaga alas iki jenengku Dadung Awuk kowe mlaku ngenter apa sing kok upadi Gus aku ngupadi kebon Danu Pancal Panggung Gus sumrupa tetela aku sing angon wujude kebon Danu Pancal Panggung kuwi mau Dadung Awuk mapan kebeneran aku bakal nyuwun senjata pitulungan sing kok karepke piye Gus kebonmu tak silih tumuju Ndwarawati tak gawe serah-serahan rabine pamanku Permadi wah ya jagat ya dewa ya Bathara kowe apa ora krungu kabar kowe apa ora krungu kabar sing sumebar pawarta Kang Warata kebon Danu Pancal Panggung kuwi ora sak baene kebo lah kok arep kok nggih serah-serahan manten ora entuk tak silih ora entuk ora gelem nyilihke kebon Danu Pancal Panggung kok lakon tak ruda paripeksa weh lah dalah glak limpamu mati kowe bangsat Hanoman malumpat sampun prapting witing Nagasari mulat mangandhap katingal matur nuwun Begawan Hanoman ingkang sampun maring pitulungan dhateng kula iya Dadung Awuk sing gedhe pangapurane ora ateges aku bebelem marang anak Angger Gatotkaca iki ora ning eling deneling sing butuhke kebon Danu Pancal Panggung iki mau pamadyaning Pandhawa Raden Permadi kinarya serah-serahan anggone bakal Apalakrama kebon Danu Pancal Panggung kuwi sing duwe ora ana liya kejaba mung pukulun Bathara Indra inggih sing kagungan Bathara Indra kula namung dikengken njagi utawi angon kebo wau ya kamangka Raden Permadi kuwi wis kaya dianggep anak dhewe kelawan pukulun Bathara Indra
lan kabeh mau wis antuk idi palilah saka pukulan Indra Dadu Ngawuk. Oh alah. Lah kula mboten ngerti yo kula ora ngerti nek Permati isih waris kalian pukulan Bathara Indra. Yen ngono, enggal iriten kebon danu pancal panggung mara gage iriten tumujaning Ndwarawati kinarya serah-serahan temanten istaken dawuh Begawan. Hina sumobang Iwang Aruna katinetrane nganggo rapuh sabaning kukila ringkane karo kaketer ginetunganing kung lirwu sing binipanca menawi mboten sisih ping pamawas punika Raden Werkudara ingkang rawuh wonten Praja Singgela. Cekak aos wae Prabu Bisawarna. Aku bakal ngambil wujuding kreta kencana kang tinarik Udayaksa minangka syarat serah-serahan rabinadiku Permadi kelawan Bratajaya. Lho nggih. Pranyata kreta kencana ingkang tinarik Udayaksa menika tilaranipun Prabu Dasamuka Duk Rumuhun mangkono Bisawarna lakar kados mekaten sumangga Raden kula aturi mbeta ya ngaturke panuwun marang Prabu Bisawarna. Kala rupa saing kutha sakura kula yen atane mutusa sansri ing anak Prabu Ndwarawati Pakakuwana Ndwarawati muhung nyembadani bebono saka temanten putri injih bibi syukur menawi bibi Kunti lan Permadi saged nyembadani bebananipun adi kula Bratajaya. Permadi wonten dawuh Kanjeng Ibu titiwanti sira Permadi dawuh kelawan Bratajaya kang dadi gegantilaning atimu. Permadi kula wonten dawuh Koko Prabu wis tresna lair batin karo adiku Bratajaya tresna lair terus ing batin Duh Koko Prabu para gawe maju kene cah loro.
matur duh Koko Prabu. Serah-serahan kebondanu pancal panggung sampun cumawis. Wujute kreta kencana ya wis tak sembadani. Banjur gamelan Lokananta kang punya ning awang-awang Bukulun Bathara Guru. Kula aturi ngandhapaken wujudipun gangsa Lokananta Bukulun. Kang Rayi Permadi hanuju dhateng Kang Rayi Bratajaya. Kakang Prabu aku katuju dening Permadi ya. Juti nuju muga-muga manjinga dadi jodhone. Gusti kang akarya jagat megarake payung pengayoman ngunturi kabagyan ngudane kamulyan kairing gangsa Lokananta. Oh. Iki piye iki? Adikku kok malah kok ora beke karo Permadi piye iki? Nyatanipun inggih namung Permadi ingkang saged nyembadani sedaya bebono. Permadi. Aja rumangsa bagus, aja rumangsa mendhus. Kowe bisa nyembadani beponone Bratajaya. Lakon ngrabi adikku angger sebatke kakek bolote kuwi. Wah! Prabu. Mutiar kowe. Anggep apa? Amajara Bratajaya Maranta. Anggepe apa? Wani mboyong katangku Bratajaya. Tanpa disekseni sedulure lanang ya kuwi Prabu Baladewa. Ayo, yen pancen kowe manten ampuh seblakno dadamu. Seblakno dadamu. Tak tibani nenggala yen kowe kuat tegese pantes dari ipene Ratu Pandura. Kakang Prabu, yen to Kakang Prabu arep mateni Permadi aja mung Permadi wae, babar pisan aku uga patenono. Kakang Mbok Irawati keparenga paduka enget Kakang Mbok Irawati. Nalika paduka Kakang Mbok Irawati kalian Koko Prabu Baladewa tukaran sinten ingkang ngrukunaken. Nalika Koko Prabu Baladewa mboten saged wangsulan nalikanipun Kakang Mbok Irawati duka sinten ingkang dipun kanthi mbat-mbatan. Kakang Mbok nggih emut menawi paduka Kakang Mbok Irawati mboten kula panggihaken. Nalika kacidra Ratu Tirta kadasar Prabu Kartopiyoga mboten badhe kasembadan rabi kalian Koko Prabu Baladewa. Sumangga kula aturi hangenget-henget lelabuhanipun Permadi Kakang Mbok Irawati, sumangga kula aturi ngenget-ngenget lelabuhan kang sarta darmanipun Permadi. Wah, ndadak nyebut barang iki ngopo Permadi Bratajaya? Apyo rangkulan Prabu Baladewa dalah Dian Permadi wasap lena ing kahanan Dewa Bratajaya kasaut kaglandang dening Begawan Godha Sengara. Malih.
andedel gayung kono marang risang Rama Dayapati ing Anoman kula wonten dawuh sinuwun Dwarawati manten wedok disaut karo pendhita Apais Buta kowe tumandang Anoman lho lah kok kula empakno paningal jatimu kae musa lawasmu campuh kluruk rame kapyarsi lawa kalong luru pandelian dreh kawanan ing semune wetan bangsulaipun meratandani yen bangun enjing wala talah ana wanara kusi keseta kethek putih marapeki marang aku ayo kowe arep ngopo akut Bratajaya jaluk Bratajaya kelakon mbok kuadhep ana dhisik iki Anoman Rama Dayapati wala talah aremet dadi nduk pangamun-amun kowe
Ayuh Baskara Titiwanci Bagawan Godha Sengara Badar sejatine wujud Prabu Godhayitma sukmane Prabu Dasamuka Wuhun. Ampun manampun ampun. Aku culuk biangset. Dasamuka ganggu gawe nang tanah Jaya minggat ora. Sapa sing ngangkon? Kowe Hanyidra Dewi Bratajaya. Ora ana saka niatku dhewe. Ora gelem ngaku tak ajar aku keset ndasmu. Ayo ngaku ora? Ya. Aku dijaluki tulung. Sapa sing jaluki tulung? Ya kuwi Atmajendra Mandaraka Raden Purisrawa minggato bangsat. Wah. Kowe isih slamet, Nduk. Kowe isih slamet Bratajaya Permati sapa sing nyidra? Kula inggih mboten Semar Koko Prabu. Wonten Pandhita Apais Yaksa ingkang Hanyidra wani Kakang Mbok Bratajaya. Nanging saged dipun wilujengaken kaliyan Begawan Anoman. Lho, lah kae Anoman. Anoman kula wonten dawuh. Pandhita buta kae sapa? Menika mimbanipun mengsah kula lawas nggih Prabu Dasamuka ratu ing negari Ngalengka Diraja ingkang sampun abadan sukma. Weh lah dalah. Kok duweni niat nyidra Bratajaya? Sumala atur sinuwun. Awit menika dipun suwuni sanjata pitulungan kalian Atmajendra Mandaraka nggih Burisrawa. Oh lah kelakuane Burisrawa jebule ngono kuwi. Panemban Monggo Prabu duka sampun mboten usah dipun penggalih monggo sareng-sareng tumuju wonten ing Praja Ndwarawati mugi-mugi sami guyub rukun anggenipun paduka sampun kasembadan Apalakrama Raden. Srabagia amangungkung gumyak guyub piwangoni rampaan rancak katon ikrak sinanggaan motirata Srabagia amangungkung gumyak guyub piwangoni rancak katon ikrak sinanggaan Slamete adhiku ora sida kok rabi. Slamete Bratajaya ora sida kok rabi. Kowe jare ngomong saguh nyembadani syarat sarana. Kowe saguh goleke bebanane Bratajaya tinemune jebul. Kowe nyidra Bratajaya duwe niatan nyolong adhiku Bratajaya kanthi lantaran pendhita buta. Aku rasudi duwe IP mental kemaling. Wah! Ayo! Yo! Wah! Ah! Kurang ajar kowe. Bratajaya arepe kok maling.
Kang Prabu. Nek ngono kowe Kang Prabu. Jare ana pengarepane Kanjeng Rama Mandara kowe bakal molokramake aku kelawan Sembadra. Ning nyatane kowe ngajar aku, mbok padhake ngajar kewan. Tegese dina iki gakar wigar tanpa karya enggonku ngerapi mustikane atiku Mbok Badra. Ya, sumpahe Burisrawa, paribasan jagat iki kukut. Aku ora bakal gepok singgol kelawan wanita sakliyane Mbok Badra. Ora kena prawane tak enteni randamu Mbok Badra. Astabrata. Surya Chandra